Ya nembe ana mak wekek ngono suara pitik ya. Seminggu goreng Kutu Harjo. Di Mas Bilung. Jelali ya. Kota Eono. Katur sagung para pilangga saking paguyuban dolalak Putra Askarya badhe caos kado katur risang pinanganten kekalih kanthi lelagon langgam dadi ati ora iso nyumbang bondo donya nyumbang swara ya ora apa-apa muga-muga dadi rena ning penggalih dibawani gegarane wong akrami
kaget marai sing ngendang ya wis cocok ya. Tumbuleh tutup dadi njuk tutup cuwer iki Mas Bondan iki. Ya ini Mas anu Mas Gilang ya. Awang nek ngendangi aku tambah ya sing umur tambah manis ya. Sing diingetke mung bokong wae dadine yuk pepet. Dilanjut Bune. Karolina, Mas